niki wau kula nabuh gending mugi rahayu. Mugi rahayu menika wong urip niku sing digolek-goleki rak karahayon keslametan. Mila ingkang ngarang gending mugi rahayu menika nggih pinter banget. Mila dipun tabuh raosipun nggih kepenak. Yen dijumbuke kalian pewayangan niku kangge adegan utawi jejer saged suasana yang hening, saged dados saged ngayemi. Sinten ingkang mirengaken gending menika kala wau ingkang ngraosaken saestu menika mesti saged ayem tentrem. Rak nggih ngaten to? Nah, nggih. Iya, ini gender. Iki kangge nuntun swara dalang. Siji lan sijine wayang iki nganggo pathokan nada iki. Ping pindho yen kanggo nuntun sulukan, lah aja nganti kelangan lacak. Iki patete pathet 6 apa pathet 9 apa pathet manyura. Garapane kan beda-beda. Pathet jenenge nadane pathet 6, pathet 9 kanggo tengah wengi, pathet manyura yen meh rampung nika. Mula dituntun nganggo gender. Mila menawi sedaya sing nabuh gamelan kabeh do mandeg gender muni terus, mula bayarane rada larang. Niku. Seni karawitan lan pedalangan ki panjen yo jodone menika dipun mestani kesenian ingkang adiluhung. Adi menika maksudipun linuwih, luhung menika luhur. Nggih luhung dadi sangat luhur. Mula iki iso kanggo contoh hidup di negara Nusantara Indonesia yang berideologi Pancasila bergambar burung Garuda. Di bawah burung Garuda ada tulisan Bhinneka Tunggal Ika. Meskipun berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Lah iki iso kanggo tuntunane para umat beragama sing ana ing Indonesia. Nek gelem tiru gamelan iki negara Indonesia kuwi anane mung ayem tentrem, saling hormat menghormati, saling harga menghargai para umat beragama. Contone ning nggon gamelan iki gender, iki saron, kae kendang, kuwi demung, kae kempul utawa gong, ana bonang maceme werna-werna. Tapi beberapa macam itu punya tujuan yang sama sing akhire besok yen dikukut karo Gusti ning ngarsane Gusti iso ning swarga. Upamane kaya gending sing tak genderi iki mau kuwi jenenge gending mugi rahayu. Gamelan iki kabeh wis ngerti tujuane ya kuwi nabuh gending mugi rahayu. Nanging carane nabuh dhewe-dhewe saron karo gender wis beda, karo peking wis beda meneh, karo kempul beda meneh. Nanging satu tujuan. Tujuane apa? Tujuane nabuh gending mugi rahayu utawa ladrang mugi rahayu. Nadyana beda-beda, nek gelem bersatu, ora saling menyalahkan, padane gender, aku nabuh gender, kendang kok plak-plak bleng-bleng-bleng. Tak salahke kok ora padha karo aku. Lah ya sulaya, lah semono uga nabuh gong kok arang-arang, kok beda karo gambang. Ah sing gambange nyalahke, gong kowe nabuhe kaya aku, kon kaya aku, pokoke padha karo aku. Ya ora iso. Harus harmonis, ngerti tujuane. Tujuane nabuh gending mugi rahayu. Manut cak-cakane dhewe-dhewe. Iya niki maju mundur, go ngarang-arang, kendang sing ngeplaki. Jelas ora padha ning dituthuk bareng ya kuwi gending mugi rahayu, dirasake penak. Nah, ibarate umat beragama, tujuane apa to? Nindakake dawuhing Gusti, ninggalake larangane Gusti. Sapa sing nindakake dawuhing Gusti mesti wae kaya nuthuk gending mugi rahayu. Senadyan beda-beda orang saling menyalahkan nganggo tuthukane dhewe-dhewe ning maju bareng breng mesti dirungokke ya penak. Umat beragama ya ngono. Nek ora saling menyalahkan, wis kowe agamamu A, ya manut aturane A, B manut aturane B. Jangan memaksakan agama lain kudu padha karo aku. Nek ora salah, lah padha karo ki mau to.
Ayo sayuk rukun manut cekelane dhewe-dhewe ayem tentrem muarane iso ning swarga. Dadi adiluhunge seni karawitan panggonane ning kono kuwi iso ditiru kanggo umat beragama yang ada di Indonesia. Ki intine.